Ini iso ganti-ganti ora? Lagi delok wong pijetan, Bang. Delok wong pijetan. Mario dunung wae. Pak Kasiono pijetan mesin luar negeri ya. Ngene lho lancar ya. Pijetan setrum. Penak lho, Pak. Ini pijet apa teman ini bicara? Aku puntur. Oh, aku puntur. Aku puntur, pijet aku puntur. Jelas terus barang kan. Ya. Penak Pak, Pak. Waduh, kayak pijet aku puntur lah. Wis kerasa apa pengguru kok? Wis kerasa piye rasane? Iki kotak iki sipile. Cendek sik wae nek ngono. Iki lagi disetting ya, Lur. Rasa. Nyedut nemen kok. Ya sedut. Lah nyedut nemen jare. Dicenut. Oh, kemen 30 video. Aku 80 wani. Hah? Aku ora wani. 80 kuwi bayar. Tapi iso bipan. Oh, lek kontak. Hah? Lek kontak iki iso bipan. Oke, ini kalau belum males. Berikan dia kenalin. Ini pijet aku puntur ya. Alatnya kira. Ini bilang apa? Wah, aku mau bayar 80 wani ya Pak. Masa sampean ora wani. 80 aku wani. Ini bilang apa? Ini semuanya keras kok. Aku pengen geger mah. Ini bilang mas apa? 30 lagi. Ora melu karo nonton wong-wong ge numpak sepur ya lho. Wong-wong ge numpak sepur. Iki ning pendopo Randu Alas tok songo ya. Ceritane ngono iki. Karo ngeterke pijet. Ora oke-oke. Kancane iki karo Mas Topo karo Pak Pasiono. Terus apa, Pak? Hah? Ora petal, ora apa. Cilik-cilik wae. Macan cilik. Kae ngotak dhewe kae. Ngotak dhewe. Karo wong sing bisa wong penak iki. Oh, kowe ngotangi turu iso enti. Oh. Benar apa? Cilike ya, ndak ngono. Wae, wae. Ora usah oba-oba. Ora usah piye. Obah dhewe. Iki kene kroso iki. Hah? Segene kroso iki. Ndi? Obah dhewe. Sondro. Ah, nek nonton iki, Pak. Jadi ini kono, oh ini bar ini terus ini kena terasa lampu ini kan? Oh ini wis nganu kok ya caranya wis nyetrum nih gue nganu kok apa ini pusat sendiri ya gue nganu nih tau dukung Mario dan butuh Mario jadi ngeter ke pucetan iki lagi pijetan iki. Alate jenenge mbuh apa iki? VIP 1688B. Merek apa iki? Alat luar negeri ya ketoke ya. Oh. Krasane piye, Pak? Sedut-sedut, Pak. Hah? Wah. Kuwi anti stroke lho, Pak. Anti stroke. Anti stroke. Yang marai marai nganu Pak, nganune ngadeg tapi tangi Pak. Iya, iya. Ya lancar peredaran darah lancar kan normal. Kok iso yo ngangkat sikil yo, Pak? Heh. Heeh, ya kok obah dhewe ya, Pak. Ini modelnya pakai apa ya? Laser apa ya? Sinar ultraviolet ya. Kita anggap wis cukup sikil. Wis cukup 80 terus. Kan menitane urung rampung kok cukup piye? 6. Nek kon geger penak lho Pak, aku mau penak. Darahe kan ngalir lancar. Ora kere. Yo karo nonton wong de nganu apa jenenge? Numpak sepur. Numpak sepur kan, numpak sepur. Numpak sepur kan, mbak-mbake. Rame banget ya. Nah, kita neng lapangan Randu Alas tok songo kita numpak sepur.
kereta numpak kereta. Rasane piye, Pak? Iya, ning mburi lan ono. Anu ngilangi dendengen iki ta. Orang-orang kan sarap-sarap sing mati. Sing darah sing macet normal. Buka praktek wae, Pak. Mas ning omah, ha? Aku memang garapanku. Oh iya. Itu fakir. Ngapa mandir? Andeh penak ya, Pak ya, tapi ya. Besok ngerasa ibu anting kan kok ubah-ubah dewe ya Pak? Perkembangan ini tertinggi perkembangan ini normal, ini darai sesuai murah murah saya umang atas bang ada gitu kukutut ayo kok itu aku kukutut tuku kok nanti terlalu telur rega pira Pak segisi ayo ngomong seneng larang gak wingi saya umang atas tukang kutut terus kok terlalu ini ya belum lima ya badai Pak ya badai ketarik gak bisa ya, padahal orangnya saya ngebah ya pemburu darah di sini ya kan, ngelaki darah urat ya terus obat urat itu normal gejala seperti ini nek lampu ini kono mati berarti gak nunggu? Lampu sendiri, ini lah langsung kono ini, ini mat orang bisa mati ini gerake sedotane itu besar kecil ya. Heeh. Deg-deg-deg. Oh, anek. Ya ora tenang. Ini pas nang pendopo tok songo. Randu alas tok songo. Lama banget bareng wong-wong do numpak kereta atau kereta api, ya, kereta api. Ini Bu. Antara ini kilo atau segini. Iki mang nggo sikut ngene iki. Nggo sikut. Sikute gatuk sithik lara karo. Kayak papatan ya Pak kono iki Pak. Ora. Sing sikil kene ora, kene sisan. Ayo, ayo kan otot-otot sing iki kok bener iki wis pas iki. Kene iki krasa kan iki. Aku ngomong iki dong aku nggo sarap-sarap siap ya. Ngono ya. Urutane ngerti ya wis iki. Jenengan dhewe. Eh. Iki sing jenengan dhewe. Ngopo diubah-ubahke tangane? Ini kan lancar ending aliran darahe ngene ta, Pak. Oke. Sikil ya ubah dhewe. Nolong iki sik ngene. Diwa tengen. Oh. Itu waspada men. Saluran. Kuwi menunda penuaan dini. Anti stroke, Pak. Oh. Kuwi penting. Itu penting ya. Dituku. Kan gitu katuku gacuk. Gua ra ger tuku kutut wae gitu ku. Tekon ngerti apa regane ono. Tekon saka gua ape lah. Regane 3600, asline 3.600. Nah iki nek arep ya guru sisi setengah 1.500. Murih mbangane gitu ku gacuk wingi ora. Der ngono. Nek pas sing lara. Heeh, gak kemeng. Kemeng rodoline. Saya gak centongan kene iki ya penak ya. Ulau-ulau. Ulau-ulau. Pinggir ulau-ulau itu.
Wis ora kerasa, Pak? Iya, kerasa. Ah, kira. Iki nyedote gak halus. Nyedote gak halus. Bangane pijeti wong penak pijeti iki ya. Penak iki. Iso ngudut iso karo ngombe. Aku nek pijetan siap ngombe ya. Kopi. Udut. Oh. Kan sesuk aku sak jam kopi to. Enggak apa iki. Gila ya. Malah seneng iki lho obah dhewe iki lho lur, tangane lho. Wis pijeti mesin iki ya ngene iki lho. Ini ya kui sesok nganu Pak barangmu tangi dhewe terus lho Pak ini turut dalan lho Pak. Ya. Ya orang wis munggah dhewe kuwi. Eh? Otomatis nganu dhewe. Ah ya. Kowe ping piro iki? Piro katamu? Oh, iya. Piro sing tengah iki 13. Ora sih iki. Telas sih waktu ini, telas menit ya. Oh, 44 aku ya. Nah, ini neng tulisannya udah ketor. Ini terjini ngomong-ngomong dia, Pak. Kan sarap-sarap kan. Wah, buka lah. Pokoknya suara anu. Bunyok. Suruh tenang. Dut. Ngeri kok kene nanggon guru paling penak ya. Nyedot. Nek jam cengeng-cengeng ngono. Gimana kok iso obah ya kok ngono ya? Oh, wis mati rampung. Listrik. Oh, Pak. Entek waktune. Waktune entek. Iki waktune mengene iki karepe ngono. Kan iso dijateng ya waktune. Wong muni 15 menit. Terus dianggap. Pokone. Wis. Iki kok. Manuke, Mbak, manuke disetrum, Mbak. Delok wong. Ya, bedarane bojoku. Hah? Oh, beda sing iki kok rada lontrang ngono. Wis kok siji. Oh, ning pilihe ngono kok khusus ya, Pak, Mas. Lime khusus. Oh, ngono. Ora sembarang lime. Nek wis ra kanggo ditutup karo ya. Ya khusus sing ati rasa. Yo rame lor, lo pendopo sebelah. Timur pendopo lapangan Tok Songo. Ana perubahan ya. Wis penak, Pak. Wis ora pegel. Ngene-ngene lah. Balik kok kok kok. Bulan sik ya. Bulan sik ya. Anak nang sirah ya uteke ketarik. Gulu kene Pak Pak sare gulu kene ya. Iki. Wah ora wani ya. Aku mumet ya. Gulu kene. Mumet dhewe napa? Hah? Wah, wak saya yo. Tengreng. Wah. Langsung tambah 6 ya, Pak, koyo. Yo iki. Tapi nang boyo, apa nguling-nguling nek aku ya, boyo. Mau wene geger nguling-nguling ya aku. Lepas mak. Nah, tangan ora kerasa ro sikil sampean. Coba nang geger. Sini lor, kondisi ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.